Ibu guru kayu manis. Ibu guru kayu manis. Ibu guru, ayo Bu guru. Mama Hajat mangga sayang. Hah? Mama Kansa. Mama Kansa monggo sayang Mama Kansa. Mama Kansa, Mama Kansa. Yo konco ning gisi gembira alerap-alerap banyune segoro ho ho alia numpa prau daya inga dino minggu ke pariwisata an praune wis nang biar biurban banyu bilang ora jebojo karo mesengguyu angilangkan rasa lukrasu aki jauh lemas jebul wisor siapa ini? Hah? Bos Waiti prayogane bace bale wae Bos Pipi eso topan nyambut gawe Bos Wifi Bos Wipi Teteh Wulan cantik yang punya lagu Margoi cantik bisa Margoi oh malu sama Bos Akila ayo konco ning gisi gembira Bos Rebel lera banyune segoro alia numpa prau laya inga dino minggu ke pariwisata alana praune wis nang biar biurban banyu pinang ora jemo-jemo karo mesengguyu angilangake rasa lukralasu aki jauh lemas jebul awi sore awi tinggal apa dan kono ngawe-ngawe prayogane baci bali wae atene sesuk-esuk teman nyambut Bos Repel, Bos Wipi, Bos Pila, Bos Pila, oh ya, Bos Indra Pila. Yo konco ning gisi gembira alerap-lerap banyune segoro alia numpa prau laya ing dino minggu ke pariwisata alana praune wis nang biar
Ibu